Kaijabahan rupane apa sing pertama dijanjeni. Dijanjeni rupane didudut umure. Amin. Kira-kira nek didudut umure tambah meneh seneng apa mboten? Apa ana sejarahe iku sing dadekake didudut umure ya? Iku dingendikake nang kitab Ihya. Pun kadawaken dening Imam Ghazali gawe sejarah judul nek wong silaturahim kok pas ngepasi ridane Allah iki iso dudut umur. Amin. Yo akhire Imam Ghazali cerita. Yo mung cerita ngono wae. Critake aja dipadak-padake. Yo mung cerita. Nek pas bojo ya lumayan padha. Nyeritakake Nabi Daud alaihissalam dikandani dening malaikat nek tanggane arep mati 6 dina meneh. Di umat iki arep dikandani nek arep 6 dina meneh yo tak ngene. Gandeng Nabi ketemu malaikat ngono biasa. Akhirnya dinteni sedina, 2 dina, 3 dina, 4 dina, 5 dina, 6 dina, 7 dina, apa isi urip. Akhirnya kan tanda tanya, masa malaikat kok salah informasi, kok gawe kuwake piye? So angger teko meneh tak takonane malaikat ngriki salah maca apa blabur. Apa kepiye genahe? Malaikate rawuh meli didhawuhi karo Nabi Daud. He malaikat kowe ngandani nek fulan bin fulan tanggaku 6 dina neh mati kok saiki jek urip. Jane kowe ning delok kliru. Jane kowe ora fokus papan ngomong ngono wae. Akhire malaikate sanjung nggih mboten. Persis kula niku ningali apa kasunyatan. Gek pertama, kula matur winganane niku yo pancen mendina nek mati. Dumadaan Allah Subhanahu wa taala kagungan sifat yaf'alu ma yasha wis sakersane. Allah arep busak kena netepi yo. Dumadaan catatan ilang. Ilang dibusak diganti ditambahi 20 tahun. Ha kok saged? Kok iso kaya ngono malaikat kepiye sebabe? Wonten lho Nabi Daud. Nggih, 3 dina berjalan. Dumadaan dene niku krungu sedulure bali, kamangka wis ora tau ketemu. Wah, bungah banget. Nang ati bungah mongko tak tilingane atas nama ya dulur ya dawuh Allah. Kok ora didadekne? Sing kudune 3 dina meneh mati gebusek tambahi 20. Kira-kira nek kaya ngoten bungah napa mboten? Tapi bukan berarti silaturahim terus ora mati iki ora. Wayahe mati yo. Mong niki kagem pitedhah. Bila Allah Subhanahu wa taala niki nalikanipun mengambil sebuah kebijakan. Kabeh ngamal api iki mesti nggawa efek. Nggawa berkah. Lah berkah iku ora dikandak-kandakno malaikat kadang-kadang ora ngerti ngertine catetan kok. Kadang sing sregep silaturahim Allah janjeni ora patek dudut umure tapi dijembarke rejeki. Ana napa mboten kira? Wong kok ping nang omah wae ndegem wae. Alamat pekirin awet. Nggih napa mboten? Wong kok ndegem wae nang omah ora tau lunga. Ya kancane ora ngerti ora raruh nek dekne duwe gawean apa ora butuh apa. Lah berkahe metu ketemu dulur, ketemu kanca lan sakuse oleh informasi. Akhire nggawa rezeki. Mugi-mugi kita dipun paringi kali ini dijanjeni dening Allah paling ora bisa kasembadan. Amin Allahumma amin.
berkah silaturahmi. Yuk ngerti karo wong maron. Putrane Mbah Haris wayahe Mbah Zen. Mengko Mbah kula sing pinter kula niku waton ngomong ngoten. Lah. Mukminin mukminat rahimakumullah. Ingkang satrasipun sedaya lelampahanipun piyantun mukmin menika iki kacurahaken murni lillahi ta'ala. Karena apa lillahi ta'ala itu dadi proses dasar. Anggere wong wis iman iku kudu mangan. Ngono tok ngendikane. Nantos jenengan paham surat Al-Asr wal asri innal insana lafi khusrin illal ladina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw demi mangsa. Wal asri iku maknane demi mangsa. Yektine kabeh menungso utawa uripe menungso kuwi rugi. Uripe kabeh menungso kuwi rugi, kejaba uripe wong mukmin. Lho, ora ngoten istisnae. Kabeh menungso sejatine uripe rugi, kejaba uripe wong mukmin. Lah uripe wong mukmin iki bener terus ora tau salah. Kira-kira kepenak apa mboten? Pas seneng ya bener, pas susah ya bener, pas sehat ya bener, pas lara ya bener. Wong mukmin ana imane, ati iki ana imane. Iku sing ndasari wong mukmin sing duwe wektu 24 jam, duwe nafas cacahe 24.000. Ora ngandel diitung dhewe. Jadi 24 jam duwe nafas 24 disimpen nang awak, digawa bareng karo niat, digawa bareng karo niat. Terus iku ibarate 24.000 niku 24 juta. Nek kurang ya diarani 24 miliar. Kenapa kok regane nafas kelarang? Sebab kabeh wong nek mati kuwi jenengane gagal nafas. Nggih apa mboten? Ora gagal ginjal tapi gagal nafas. Kira-kira wong mati niku ambekan apa mboten? Ora, wong mati kok ambekan ya urip meneh jenenge. Nek ngono sak ambekan diregani sak miliar patut apa mboten? Ya patut. Umpama kok ora patut jenengan keracunan gas beracun mlebu sak detik lep nang paru-paru wis langsung remek. Wis ora iso apa-apa langsung remek mlebu rumah sakit tambah entek jutaan uranan. Dadi iki nggih wassalamualaikum. Mila nek umpamane 24 jam 24.000 nafas dianggap 24.000 miliar cocok apa mboten? Cocok. Berarti wong urip kuwi regane lah ora ana pabrike. Nek sepeda motor rusak ana onderdile suku cadang ana. Nek wong onderdile rusak ra tuku nggon sapa. Mila menika piyantun ingkang dipun paring kesehatan iku regane lah. Allah anggenipun undang-undang kowe nek kepingin kok nganggep uripmu mulya, pertama kudu eling sithik. Eling dikei kenikmatan urip menika. Dieling-eling. Jenengan purun napa mboten dikei 24 miliar tapi sesuk-esuk mati. Ora gelem tetep ala sing nampa wong liya. Oh, berarti ra ngaji kertane duwite wis mending urip, berarti uripku gedhe regane. Gedhe. Ngantos diundak-undak kowe diwujudna dening Gusti Allah diparingi urip nang donya iso nyekseni Allah iku siji. Terus diparingi iso sujud nang ngarsane Allah. Iku larange ra kan? Nek ngono wong urip iku seneng napa mboten? Kenal apa kok susah barang. Nek susah niku kadang-kadang ora kelingan nikmat.
Memper nek wong susah iku sing dieling-eling susahe, ora tau ngeling-eling mati. Iki Allah bolak-balik memborbardir wong mukmin supaya iso eling. Kowe kudu tetep seneng aja nganti susah, kudu lega lan lega. Jero atimu nampa pas karo pengertian raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Dadi nek urip ki lega karo kepenak insyaallah ketemu pangeran ora wedi. Ketemu pangeran ora wedi kita wis nimbangnya Allah ridho karo kodok kodare Gusti. Apa meneh kita diparingi iman lan Islam luar biasa. Lajeng dipun terasaken malih wong mukmin sing uripe 24 jam gawa 24.000 nafas. Digunakake kadang ana sing digawe sembiyan. Lah sing digawe sembiyan ki sedhit 20 menit. Nganti napa mboten kadang-kadang. Nek paket ekspres itu kadang sedikit. Karena apa kok syaratnya sedikit kan? Wis apal. Kadang cepat. Tapi Allah Subhanahu wa taala iku ndelok maring kelakuane wong mukmin. Angger ana wong mukmin gelem salat mbuh atine madhep mbuh ora madhep tapi kok gelem salat iku sing diarani sujud nang ngarsane Allah. Harapane gautane sujud dadi pasejen nang ora-ora mah. Amin Allahumma amin. Wong Kanjeng Nabi wae golek jenengan rasa takon iku sampean daleme pundi ora usah takon. Cukup nganggo identitas. Identitasnya apa? Raine kita padha. Labete wudu sing jenengan lakoni setiap dinane sadurunge salat. Niki nggawa padang raine padang sikile padang. Rikmane megana nek ngusap sirah nika nek iso nganti teles tekan kulite sirah. Tekan kulite karena wonten istilah bahasa Quran niku wamsahu bi ruusikum. Musapa sira kelawan sirahmu iku ya maksude apa? Ya nek ra duwe rambut ya tekan kulite sirah. Nek duwe sirah, duwe rambut berarti diusahake kulite sirah melu kenang. Aja mung yo sethithik tok itir-itir. Iki sirine kaya ngoten niku rahasiane. Nika bahasanipun wamsahu bi ruusikum. Dadi nek pas ngusap rambut, usahakno ngenani kulit sirah. Berarti lek usap rada akeh. Kenang apa kaya ngono? Sesuk Kanjeng Nabi nek golek inyo meng cepet. Sebab raine padang, sirahe padang, tangane padang, sikile padang. Kanjeng Nabi nyawang kono umatku goleki sendika dawuh. Wis rasa perlu takoni omahe diteges wetan apa bahasane ora penting. Sing penting raine padang kabeh padang iki umate Kanjeng. Amin Allahumma amin. Niki setengah saking identitas. Titeni sesuk wong-wong sing ra gelem salat, ra gelem wudu. Nek nang kono ora duwe nur nganti ora ditulungi modal. Jawabane kapok, kawus. Sebab raine remeng. Ana remeng-remeng ki kok priwe muni padang kok peteng. Peteng kok jarene ana nure. Aduh wis. Tenang apa beli. Dadi malaikate mung delok istilah garis besar remeng-remeng ra ono akhire garuk ngiwa. Digaruk ngiwa. Wis kadung ngiwa ya bablas cemplung. Dihukum. La haula wala quwata illa billah. Lajeng kita terasaken malih menungso sing duwe umur sedina sawengi 24 jam. Duwe 24.000 nafas dikandani karo Quran. Angger mukmin aja leren ning amal. Insyaallah. Nek mukmin aja leren ning amal.
salat dilakoni, posone dilakoni, wayahe ketoke zakat ya dilakoni, wayahe ngaji ya dilakoni. Jalan terus sapa ngerti kowe pas ngepasi ridane Gusti Allah bejane awak. Sebab apa ridane Gusti Allah ora bakalan dikekke ngerti nandi panggonane. Padha karo malam Lailatul Qadar. Dicedhek-cedhek. Wis. Hingga wong mukmin didorong kon ngamal apik terus. Uripe wong mukmin sing ana ngamale apik kok pas ngepasi ridane Allah. Deloken Imam Ghazali sing hebate ngono karangane kitab akeh banget nganti disifati hujjatul Islam. Karangane werna-werna nganti bab fikih ana, tasawuf ana, tauhid ana, sakmene. Dadi wong gedhe. Jebul-jebul ditakokke karo kancane pas kalikane sida oleh kambul yang nang ngersane Allah, ora nutur kabeh prestasine, tapi sing ditutur aku pas ngarang kitab, aku arep nulis pulpene tak cekel tak tutulke nanggon mangsi jebul-jebul ana laler jek ngombe tak jarno nganti wareg yuk mabur terus ngono kowe kok dadi sebabiyae aku diridani Gusti Allah. Tapi nek cerita ora kena dipadak-padak lho ngono cerita tok aja yo dipahami nek ngono nyong tak ternak laler. Tambah geblek ngoten. Ora iso dipahami kaya ngoten. Dadi crita niku ora iso dimafhum kaya ngoten. Niku crita tok. Ini supayane napa? Kita niku duweni sebuah pemahaman. Wong mukmin aja leren-leren nggone ngamal apik. Sebab kadang ngamal sithik iku nek pas bejane ridane Allah iku bejane ra karuan. Kaya ana wadon Maria saka Bani Israil diceritakake nang riwayat hadis Bukhari. Iku dipun ngendikaken wong entes bali kerja. Wadon Maria niku PSK. PSK ngertos boten? Lonte-lonte. Jadi perlu jorok. Di bahasa jorok itu penting. Jadi nek wong apik-apik karo wong rapate apik iki sidudane beda. Men kok men pikir rapate kepenak. Men supayane sing lakoni kaya ngono dadi leh. Ana wadon Baria terus bali kerja ngombe. Dumadakan ana segawon. Kengelaan didelok. Kira-kira nek iki pancen kengelaan iki. Oh, aku tak medun meneh. Wadon mau medun menang sumur gedapal-gedapal akhirnya sepatune but dicopot gawe joko banyu gawe ngombeni segawon iku akhirnya nggawa ridane Gusti Allah pas ngono diridani Gusti Allah ditobatno matine dadi husnul khotimah. Ya mung cerita tok aja dipadak-padak. Aja yo dipaham ngombeni asu siji apik kok meneh asu pirang. Wong iki asu lemah jengkel. Dadi nek crita niku ora kena dipadak-padake. Mung wae sing didorong wong mukmin iku kudu duweni mental ngamal sing apik. Ngono tok. Jenengan umpamane duweni ingon-ingon nang omah tidak di atas nama perintah Allah. Sapa ngerti makani wedhus, makani pitik, makani bebek aku dadi mlebu ora mosek kaya ngoten. Sebab terkadang ana muslimah mukminah apik dilebokke neraka sebab ning kucing. Kucinge dikurung ra dipakani karo ra ditokke akhire kucinge mati. Ngono dadi disalahke karo Gusti Allah ora diculno kenang apa akhire wadon mau dadi gejegur. Lah ana cerita kaya ngono berarti apa pemahamane wong ki aja zalim maring sepadha senajan iku kudu rupa menungso. Iku pemahamane kaya ngono tok aja yo dipadak-padake kasuse. Mukminin mukminat rahimakumullah. Selajeng kita paham uripe wong mukmin sing ngamale iku
api terus. Maksudnya apa? Usaha api. Sebab wong mukmin arah api terus ki angel. Angel wis. Ngantos Kanjeng Nabi ngendika niku khiyarukum kullu mufattinin tawwab. Saapi-api awakmu ya iku wong sing kefitnah. Wong sing kefitnah ki maknane piye? Bener, lebare keliru meneh. Lebare bener meneh. Lebare keliru. Ngoten niku kelakuane wong lebare tobat. Lebar tobat beli meneh. Lebar beli tobat meneh. Lebar tobat beli meneh. Paling ora wong iku duweni mental eling yang Allah. Sebab kita niki mbuh rumangsa ora rumangsa mesti kakean dosa. Ngono tok. Saapi-apike wong sing rumangsa salah iku kudu gelem njaluk. Mila lajeng wonten ing sakjeroning manah iku rumangsa yen menungsa niku pancen akeh lupute akeh salahe ora ana pangeran sing bisa ngapura dosane kejaba Allah. Ana wong kok duwe keyakinan kaya ngono iku parek wong iku dingapura dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Padha karo pas nalikane Ramadan wong kok nglakoni poso. Ramadan niku maknane ngobong dadi panas. Sing diobong ora wonge tapi kula bar diobong kukul meneh. Jadi cilaka-cilakane wong wayah Ramadan kok nganti dirak ora dikapura berarti wonge ora tau po sunah sakarepe dhewe. Mukminin mukminat rahimakumullah. Lajeng kula matur malih. Wong mukmin sing dibarengi ngamal apik didorong mulai saka nglakoni ibadah siangipun. Nalikane poso nelak karo ngelih diempet. Ikhlas eling iki sing dawuh Allah Subhanahu wa taala. Senajan aku duwe duit, duwe beras, duwe kesempatan ora ana wong ya duwe pitik, duwe bumbu tetep ora antak pangan nek burung wayahe mal. Berarti le poso atas nama Gusti iku sing dikatake ngoten. Mulai saka fajar kita poso nganti tekan maghrib Allah regani. Senajan rasane panas kadang ya rada nek ditakoni ikhlas kok ora. Rasa takon sing penting yang manut. Rasa takon sing penting yang manut. Maksudnya kok manut poso ora mangan ora mung radak senajan rodok gremang. Ora wong kaya ngoten niku wis jibilah kawan bayi. Ana wong wayahe Ramadan kok panase jepet ya klenger wong kok cengak-cengak ngadem barang adus awake. Kadang ya tekan rambute tapi aja korupsi. Kadang-kadang ana wong wayahe awan etoke wudu kemping telu metu ning siji. Korupsi loro. Ya ora bakalan kaya ngono kuwi sebab eling kan Allah itu aku poso iki atas nama Allah ora krana manungsa. Senajan ana kesempatan ora antak lakoni. Sebab Allah sing janjeni aku kapan aku kok rampung posone dijanjeni sederhana tok. Di ngapura dosa. Aku ra njaluk werna-werna. Sebab Allah Subhanahu wa taala wis paring pengertian yang aku anggere kowe gelem tirakat poso sesasi nutut tak kei hadiah. Hadiahe Lailatul Qadar. Yuk Lailatul Qadar kapan? Embuh. Jawabannya itu ngono tok. Tapi itu hadiah. Setiap Ramadan mesti ana Lailatul Qadar. Ngono tok. Niku hadiah wong tirakat. Mbok wonge krasa, mbok ora krasa tetep ana Lailatul Qadar. Pas nalikane Lailatul Qadar malaikat ngekeki salam maring wong mukmin kabeh. Mbok wonge turu, mbok wonge jek ngibadah, mbok wonge jek ngobrol. Mbok krasa, mbok ora. Tapi
dikai sawah. Didongake nganti tekan sing mati wae ditekani karo malaikat. Iku sing dipimpin dening malaikat Jibril. Iku sejarah kaya ngoten iki. Yo carane oleh Lailatul Qadar iki kepiye? Resepe ulama sederhana tok. Angger duwe gelem jamaah salat Isya lebari traweh, lebari jamaah salat subuh. Kuwi diteken oleh Lailatul Qadar. Gampang apa mboten? Boleh Lailatul Qadar kapan raruh? Sing penting ngono tok oleh diteken oleh Lailatul Qadar. Karena awet tanggal 1 tekan tanggal 30 aja lek. Tapi faktane angger wis 20 munggah wonge ilang. Nek 20 munggah wonge ana apa ilang? Kadang-kadang ilang kaya ngoten iki. Kadang ana wong jujuk tok angger 21 mangkat, 21 ora. 23 mangkat. 24 ora. Padahal ana sing ngendika malah 24 ke nuzul Quran itu termasuk Lailatul Qadar. Kadang ana sing ngendika nuzul Quran iku 17 Ramadan padha karo perang Badar. Pas malam 17 wonge ra teko. Mila menika anggar 15 munggah kuwe potensi Lailatul Qadar. Mila ulama lidorong sederhana, kuwe angger wayahe Ramadan bengi iku melu jamaah salat Isya lebari traweh, lebari jamaah salat subuh. Kuwe diteken oleh Lailatul Qadar. Angger ditakoni Lailatul Qadar kapan? Embuh. Pancen ora kudu ngerti kok. Mung anane dikandani. Kowe nek ngopasi Lailatul Qadar padha karo ibadah 83 tahun. Iku hadiahe wong tirakat. Hadiahe wong. Nek jenengan ingin mulya ya kudu tirakat. Nek ana wong ora tau tirakat kok uripe ra patek mulya ya pancen ngono lagune. Sebab Allah Subhanahu wa taala ngekeki wong mulya-mulya kudu gelem tirakat. Apa ana Lailatul Qadar nang liyane bulan Ramadan ya ora ana, anane pas bulan Ramadan kuwi mung disamano Lailatul Qadar disamake. Mengko apa wektu mustajab nang dina Jumat. Dadi malam Jumat iki mulya wektu mustajab rahasia. Kenang apa ndak dijujuk. Karo Kalsari dijujuk. Ana donga istijabah nalikane dina Jumat, tapi ora dikandhakno kapan kuwi. Kadang ana sing ngendika angger bengi malam Jumat. Kadang ana sing ngendika pas nalikane khatib lungguh antarane khutbah. Kadang ana sing ngendika ba'da asar nang dina Jumat. Sakjane sing bener endi bener kabeh. Aku omongnya ra jelas, pancen ra dijelaske kok. Jadi sebagian agama iku ora dijelaske, ndak dijujuk. Apa meneh bab Lailatul Qadar kok dikandhake alah literal yo pendak kuwi. Pamane dikandhake Lailatul Qadar pendak malam 17. Lah, nek kebok pendak malam 7. Lebaran kowe sowong jemblung iki. Mila iki termasuk rahasia. Mukminin mukminat rahimakumullah. Lajeng angger wis malam setunggal Syawal ana kitab ngene. Kabeh wong mukmin wajib ngetokake zakat fitrah. Ngono. Kanggone sapa wong mukmin sing turah bondone cukup digawe mangan sesuk esuk nganti tekan bengi karo keluargane. Kok cek turah wonge wajib zakat. Mila wonten ing zakat fitrah iki ora nganggo nisab tapi nganggo ukuran. Nek ukuran sing disesuk dipangan iku ana ya wis. Tapi nek ora ana sing dipangan blas rasa zakat fitrah. Ayo kepiye nampa wae. Jatahe
Kok nek wis nampa rada akeh kok turah baru dizakati ngoten niku carane. Nek cara jenengan penak nampa napa penak aweh? Ana wong kok kepengin nampa ni zakat terus iki padha karo ndongane miskine aweh. Nggih napa mboten? Nek jenengan kepengin zakat terus padha karo ya Allah kula nyuwun sugih. Kira-kira mending aweh apa nampa? Jadi malaikate mek paham. Anggere wis ngetokake zakat fitrah ditokake 2 kilo petung on. Nek jaman dhisik 2 kilo 5. Istiate zaman akhir diunggahke kenang apa kualitas beras abote kurang. Yuk diundhake sethithik yo wis pancen saiki zamane rejo yo wis ora patek nemen-nemen. Iku kanggo nyempurnakake ibadahe poso ana sing kurang. Sebab diplanggeri karo ulama iku posisine padha karo sujud sahwi. Sujud sahwi iku nalikane dilakoni mesti ana sesuatu sing kurang. Akhire ditambeli sujud sahwi padha karo zakat fitrah. Zakat fitrah ditokake minangka kekurangan ing ibadah. Kadang-kadang yo poso terus tapi glendeng. Kadang-kadang poso terus tapi kadang-kadang poso terus angger wayahe golek buka kowe jalan-jalan karo nginceti wong adus. Ya ngoten niku jenengane opo niku ya werna. Ya ngoten niku. Dadi nambeli sesuatu sing kurang. Itu pemikirane ngoten. Mila nalikanipun panjenengan nglaksanakake zakat fitrah ibarat ana lubang ana bolong tutup krep nganggo zakat fitrah. Akhire dadi rapet. Nek rapet dunggahake suwan nang ngersane Allah, harapane muga-muga siang kita dipun tampi. Amin Allahumma amin. Apa meneh ana krungu kabar gembira, anggere ana wong mukmin wis poso Ramadan. Wis nglakoni qiyam Ramadan. Nuli esuk-esuk tanggal 1 Syawal moro nang masjid perlu nglakoni salat Idul Fitri. Mangkate nganggo dalan siji, baline nganggo dalan liya. Iku nek iso, nek ra iso ya wis pancen kaya ngono. Ora sak keluyuk. Ora ono dalan mung siji tok kok tak munggah wae mabur ora kena. Iku mung sunah. Jadi sunate iki mlebu metune mlakune lor baline metu ki. Mengko ana pengumuman ngene. Malaikat kandha he wong mukmin kabeh sing wis padha nglakoni salat Id, sak badane poso, sak badane zakat lan sak teruse. Pengumumane siji, kowe dianggep lahir meneh nang alam donya. Wah, pengumumane kaya ngono. Nek pengumumane lahir meneh nang alam donya berarti resik urusane karo Gusti Allah. Maksudnya apa? Dosa-dosa sing sifate urusane karo pengen. Wis bersih, catatane bagus. Senajan ku nek wis anggar sawal ya rada bledek meneh. Lah mengko sing gorong resike urusane karo sepadha. Lah kan wonten istilah halal. Wis ngapuran-ngapuranan. Karang isi jenenge padha-padha wong, kadang rika glendeng nyong yo glendeng. Oh, ya padha. Wong ngono wae. Kira-kira nek ra cocok glendang-glendeng napa mboten? Wis umum niku. Wong niku ra iso ngempet. Wong niku mesti ra iso ngempet. Sanger kok jengkel niku rada glendang-glendeng. Iku ejek apik lumayan. Sebab Quran anggenipun jelasake intas tanibu kaba'ira mantun hauna andu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karim. Kowe nek iso ngadohi dosa gede-gede kabeh mental kaya dene mentale mateni. Ora seneng karo wong tapi ora kepingin mateni. Ora kepingin ngami, ya ora kepingin maling bondone. Ya mung anane glendang. Angger kok iso ngedohi dosa-dosa gede, insyaallah dosane cilik gampang dingapura. Amin Allahumma amin. Cocok napa mboten? Wis kagawan wong kaya ngoten.
iku jibilah ora iso simpet angel iku segawan bayi mila menika wong kok ora tau rumangsa iso jengkel kuwi ora patek wong dadi wong digawe jengkel kok ora jengkel kuwi ora patek wong nek digawe jengkel kok jengkel kuwi jenenge dosa lho angel kan ngoten yo kepiye diempet dadi darah nah ini wong rasane wong kuwi wis komen dosa ngono wae. Gandeng ra kuat ngem. Wis muga-muga gampang di ngapura sok bodho ngapura ngapu. Kira-kira nonton apa mboten? Urusane dianggap niku wis ora angan-angan. Terus napa nanggon barang sing sepele apa menang desa? Jenengan ngarit ana suket lan sateruse kira-kira nek wit nangka nembung apa ora? Mboten nembung. Ngarit wit nangka nembung apa langsung joko wae kae. Ana sing nembung ana sing ora nggih. Kira-kira nek jenengan jalu wit nangkane ora nembung jengkel ora? Oh, jengkel. Akeh sing jengkel. Anek sukete sing ora ditandur dijaluk ora nembung oleh apa ora? Nek kuwi duwe wong akeh. Nek suket sing ditandur kok dirit, wah wis masalah. Yuk kira-kira iki barang sing remeh. Suatu saat ana tanggane ngerit wit nangka kejadiane ora patek banget. Yuk pas wayahe bodho kandha kula nyuwun halalipun hakul agam kula nyuwun ikhlasipun kaya termasuk ngerit nangka sing ora nembung dikasih ora ora wani wae doan ora wani sebab yo dadi kerep ane kaya dene PT yo beda nek PT kudu kandha aja yo muni wah nyongkok arak bodho kok ora duwe kewan sing arep tak sembelih tangga nyong duwe entok gedhi lah tak jubuke meneng-meneng tak sembelih sesuk tekate bodho njaluk hakul kadang njaluk halale kira-kira nek ra kandha entoke disembelih ikhlas apa ora yo tetep ora entok masalahe entok regane larang kok oh kan yo kudu jujur akhirnya jujur nalikane bodho kandha lo nek wonten hakul agam nyuwun hak ikhlasipun wis termasuk wingi entok jenengan sing tak jupuk ora kandha tak sembelih kira-kira ngamuk apa ora ngamuk padha karo wong marong yo akhire mendeli aduh berarti sing nyembelih sampean to nggih ayo didol payu pira yo nek umrahe 300.000 wis ngene balik kira 299 saya ikhlas niki setengah saking sebuah ikrar halal nah niki umume wong nek sekirane niku kok umum diikhlasake ya kadang nang bahasan nek ana hakul agam nyuwun ikhlas iki termasuk barang sing sepele tapi nek sing barang berat ora iso kudu jujur ora yo mung maton tekate sok bodho oh jaluk ikhlas waras jajal wonge ngerti mendelik temenan mukminin mukminat rahimahullah lanjut kita matur malih angger wis bodho wis salat id ana pengumuman di ngapura dosane nganti kaya lair nang alam dunya berarti wong iku maknane wis sebab dina iku mungguhe Gusti Allah ana loro tok mungguhe Gusti Allah diangen ana dina mulai kawitan dina dunya tekan kiamat jadi mulai ini bukaan dunya nganti tekan kiamat mongko nek wis donya iki entek dibuka dina nang dina kiamat nganti ra ono batas ning loro. Lah kita niki sakniki nang alam donya.
Didawi Gusti Allah ken kangelan reposo. Yo kon lakoni salat, kon lakoni poso, kon lakoni ngaji. Wong sing ngaji ki oleh janji dening Gusti Allah dijanjeni wis ora sakake di ngapura dosane terus cukup. Amin Allahumma amin. Sak jangkaan dikei omah nang swarga siji lumayan apa mboten? Jangkane wong ngaji itu sak jangka kei omah siji, rong jangka siji mengkano sing paling akeh sing paling adoh. Karena nek jenengan kok sregep ngaji adoh dhewek ora wis jos. Saniki mboten model laku, modele nganggo sepeda motor. Wis anggap wae mutere sepeda motor ngono wae. Pangel temen ngoten. Padha karo dhisik numpak jarak. Sakjane wong ngaji di sepura dosane dikeki omah siji nang swarga. Iku saking bungae Allah. Wong mukmin iku padha ngerteni bakat. Mila menika ana dina ming loro tok. Yaiku dina mulai saka anane donya nganti entek yaiku tekan mlebu dina kiamat. Mengko nek wis tekan dina kiamat nganti ra ono batas. Lah nek wis tekan dina kiamat jenengan mulai gunake jasane urip iki. Saiki kangelan urip, kangelan ngamal, kangelan ngetokke sedekah lan sak fungsi nang kono wayahe mondho kan. Jenengan iso dibuktekake sing tresna karo Kanjeng Nabi sing ora ketok pisan. Jenengan ora kepingin oleh syafaate Kanjeng Nabi dibuktekke saka atine wis ketok. Saiki jenengan pingin oleh syafaate Kanjeng Nabi nang dina kiamat kudu hubungan terus nang donya. Aja lali. Rupane assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, itu hubungan terus loro telu papat. Hubungan terus. Nek ana wong kok pedhot hubungane karo Kanjeng Nabi ngalamat ilang saka perkumpulan. Wis angel wis tulungane angel, kandhanane angel kaya lho. Dikon mlaku golek sisi tenen malah ngiwa. Kenapa kok ngiwa wonge picek? Ngono tok. Sebab nang kono ki wong sing ora tau ngibadah ki dadi picek ngono tok. Ya akhire protes nang resane Gusti Allah, kenapa kok sakniki picek Gusti? Lah nek kowe micek nang donya Pak. Akhire nang kono dadi picek. Dadi kon mlaku nang malah mlakune ngiwa. Jajal jenengan nek dibidet ra iki hawane arek ngiwa kon ngen. Hawane ngiwa. Dadi wong sing dibidet niku hawane ngiwa niku rata-rata. Mila menika wong-wong sing dikumpulake nang ora-ora masan ora weruh mlakune ngiwa terus jebul-jebul sing digaruk sing seseh tengen sing mlebu suwar. Iki angen-angen. Lah mengko nang wayahe dina kiamat Kanjeng Nabi turun tangan. Delok saka identitas. Wis wonge weruh nabine Kanjeng Nabi weruh wonge. Identitase cetha raine padang, sikile padang, tangane padang. Akhirnya bisa dilebokake nang ora-ora masal, nang kono dilebokake nang tlaga Kausar. Amin Allahumma amin. La haula wala quwata illa billah. Mukminin mukminat rahimakumullah. Pun niki nanggon dina mungguhe Gusti Allah. Saiki nek dina mungguhe menungsa. Nek mungguhe menungsa ki ana wingi, ana saiki, ana sesuk mutok. Dina sing wingi dilakoni, ngamal ibadah sing dilakoni arep dibanggake ya kadang-kadang ora iso. Sebab apa akeh kekurang. Umpama ngeling-eling dina wingi sing tak eling-eling ya kadang-kadang klirune pirang. Akhirnya nang sewati rumangsa ya Allah Gusti intine kula namung tobat ngemuki dinten wingi sing boten sae lan kula boten rencana badhe nglakoni awon. Nek umpamane kula kok ujug-ujug kliru kowe ora kebutuhan tapi kepleset. Nek kepleset ku ora rencana jenenge Pak.
Ora rencana iki ya ora tujuan, ya kliru ngono lae. Kaya jenengan tindak-tindak teng dalan ujug-ujug kepethuk tiang niku beto sepeda yuk terempet pedale kira-kira yuk dadi rada jengkel apa mboten? Ya kaya le jengkel ora ana rencana saka omah ya kliru ngono wae nang dalan. Lah sesuatu sing kepleset kaya ngoten niku wong mukmin kaya ngoten kabeh. Angger kowe iman ora ana rencana maksiat. Umpama ana maksiat kuwi jenenge kepleset. Insyaallah iku sing gampang diparingi pangapura. Amin Allahumma amin. Dina mungguhe Gusti Allah ki mulai saka kawitane donya nganti kiamat. Karo mulai saka kiamat nganti tekan ra ono batesi. Saiki dina mungguhe menungso kowe ana dina wingi, ana dina saiki, ana dina sesuk. Lah saiki iki sing paling kepenak gandeng akeh samae padha-padha mukmine ngapuran. Nek wis ngapuran-ngapuranan muga-muga diparingi pangapura. Amin Allahumma amin. Lah ana dina sing mungguhe Kanjeng Nabi iku utama. Sing pertama dina riyaya. Dadi dina riyaya niku wis luar biasa. Mulya hingga malam riyaya nika mengko mustajabah. Angger wong mukmin ro malam riyaya aja ming repot nontoni toples madai mesti godhoki kupat nyebelehi PT bengi yo kadang donga barang. Donga sing apik-apik sebab malam bodoke termasuk mustajab. Kira-kira jenengan ro ora kuwi? Donga. Ora ro, amkana sing ngenjang iku nek bodho besar aja repot arek mikiri sapine bilih jam pira. Bengi kuwi termasuk tangi raketan sedilit donga nyuwun nang ngarsane Allah kuwi termasuk donga mustajab. Iku malam bodho. Ya ana dina bodho, ana dina Arafah iku ya mulya meneh. Ana dina ya iku malam nisfus Sya'ban iku mulya meneh. Ya ana dina jenenge malam Lailatul Qadar. Maka ana sesuatu sing diparingake Allah wonten ing sifat-sifat kasebut. Iki wong mukmin dikei kajembaran. Kajembaran sing sak wernane ibadah sing sak rupane. Nganti sahabat ngali ku nek nasiri dina ki sederhana. Nek cara aku ngamal sing paling apik ki apa ya? Nek ngamal sing paling apik ki ngamal sing ketrima ngono tok wae. Dadi anggar ngamal kok ketrima senajan sethithik kok ketrima ki apik. Ora sah akeh-akeh sethithik tapi ketrima. Ki jenenge ngamal sing apik. Yo nek saksi sing mulya ki saksi apa? Saksi sing nang kono ki aku tobat menyang ngersane Allah. Kuwi jenenge saksi sing nek dina sing mulya ki apa? Cara sahabat ngali dina sing riwayahe nang kono kowe mati netepi agama iki sing dikarepake yusabbitullah bil qaulis sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wong sing husnul khotimah iku pas arak pecating nyawa dikancani malaikat Jibril dituntun maca kalimah syahadat diyakinke diimanke nyang ngersane Gusti Allah digawa nang alam kubur ditakoni malaikat ya tetep netepi kalimah syahadat iku sing dikarepake donyane ya syahadat akhirate ya. Jadi akhirat itu maknanya nang alam kubur. Angger jenengan kok wis nang alam kubur netepi syahadat ditakoni niku malaikate wis jelas cetok, Pak. Apa meneh ditakoni Isman Rabbuka manabiukan jenengan kok ora ro to. Wong kula niku mboten angger Senin Pahing niku selapanan terus kok. Ya ditapen didede ana wujudan lan sak teruse dingertekake masalah Gusti Allah. Wong jenengan ra patek ngaji dadi kok tak. Mila menika setengah saking wong sing budal ngaji harapane kita didampingi malaikat Jibril utawa didampingi amal kita sing sae supados bisa jawab pitakonane malaikat mungkar. Mungkar nakir niku
prosedural banget, maknane apa ya sesuai teks lah. Nek sapa wae mesti ditakoni ngoten niku. Nah niku ditakoni urusane. Dadi kabeh cok kadang ra delok-delok. Nah niki mila menika anggere wong kok dibelani nang jerone ngalam kubur iso jawab pitakone ning kan akhir iku termasuk wong sing diparingi husnul khotimah. Jam 12 punjul berarti payahe orang ngaji terus dengan penak modalnya kuping tok. Iki mugi-mugi wonten manfaatipun, tambah temen kita datang akalipun Allah, tambah temen datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bidang dipun paring syafaat wonten ing yaumul qiyamah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana alhamdulillah Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ka'aimin nabiya wa amalan mutaqabbal min rasulillah. Allahumma lagi kita Allahumma ja'alna wa ahlana min ahli ilmi wa ahli khairi wa ahli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ini